Ayo toh lho dinteni to. Biasane pemerintahan ki ora tertib tak kandhani Kang. Nyun sewu Bapak Ibu Pun ngapunten. nenggo lah niki nunggu si Iwono. Nyun ngapunten nggih. Ora apa-apa. Kahanan Biasane ngono kuwi ora Oh nggih, Pak. Niki malah turutan becak, Pak. Nyun ngapunten Pak, kula niku nek adat sabene pemerintahan niku ora mboten tertib. Sakniki kok pun tertib niku rak. Kowe kok nyun ngapunten. iso nang turu ngomong ke pemerintah. Nyun ngapunten, Pak. Pancen ngoten niki. Sakniki pun tertib. Maskermu ndi? Ayo. Oh iya, Niku niku Bapak Ibu sampun do tertib ngagem masker ya. ora tertib lha ngelokke. Wah. Oh. Biasane ngoten niku. Ya, iki ana bapak-bapak. Antarane sing tunggal Bapak Madi. Terus niki Bapak Supardiono, Bapak Noneng. Terus niki Ibu Titi Istiawatun atau Ibu Lurah. Terus enten Bapak Alibiono. Nah, sore iki wingi dhewe wis Kang Senan to. Yen dina iki bakal ndudah Sri Harjo. Walah. Ngerti ora artine ndudah? Ya ngerti, dudah berkat, dudah genduren. Nah, yo kurang luwih padha karo kuwi. Lah nek kudune kowe rak ngandani aku nek ana piyai-piyai agung, dadi aku yo persiapan ra kaya ngene iki. Lah yo wis sak kandhani ki wingi ning kowe iki turu. Ya. Wis ora usah didawake saiki. Dhewe neng kene iki jenenge Sendang Sinungmaya le ngarani. Paham rung kowe? Ngerti rung nek kene iki jenenge Sendang Sinungmaya? Ngerti aku, cilikanku ning kene iki ana tontonan, ana ledek, ana apa-apa. Oh ya? Dak kene iki yo melek. Sebelane yo sebelanmu yo tekan ngendi-endi? Golek kepuh ning kene iki. Nggih. Yen ngapunten niki Bapak Ibu kula kalih Mas Wahono niki badhe nyuwun presa wontenipun papan menika iki kok dipun wasani Sendang Sinungmaya niku sejarahe pripun? Mbak bilih Pak Madi nggih ingkang Pak celak riki ngerti ora Pak Madi? Pak Madi. Oh, ngertos. Oh. Biasane nembang mocopat. Oh. Iso. Sing Oh, iya. Sing suarane apik dhewe. Monggo Pak Madi niki kajenge Nggih. Mas Wahono iki yo presa napa sejarahe Sendang Sinungmaya. Nggih, atus ngaten menawi kula dipun suwuni crita katanipun kalian Sendang Sinungmaya niku nggih. Leresan kula niku ten papan mriki saben taun niku wonten tradisi sing jenenge saparan. Nah, tradisi saparan sing niku pun tradisi sing run temurun. Sing ngawiti sinten niku mboten wonten ingkang ngertos. Nah, rikala semanten kula nate nggadahi gagasan niku pas wekdal merti dusun. Dadi nek saparan niku saben taun niku ten mriki wonten kenduri saparan. Namung saben sekawan taun sepisan niku wonten jenenge merti dusun. Niku pun adani saking Pedukuhan Mojoro kalian Kampung Jati mriki. Nah, ingkang gegayutan kalian sejarah menika kula nate ngawontenaken setunggaling sarasean. Nek cara sing sakniki sing acara niki rak ndudah Sri Harjo. Nek ndudah Sri Harjo niku mbok menawi niki mangka Sri Harjo kan luas. Lah niki nek kula ndudah kaitan kalian tradisi saparan, kaitan kalian Sendang Sinungmaya, kaitan kalian Mojowuro. Nah, terus wonten kok. Wonten sarasean menika kula sing kula undang lintas generasi. Saking kasepuhan niku wonten kala semanten almarhum Mbah Warno, Mbah Kaum Rois, lajeng wonten ingkang generasi berikutnya nika Pak Supardiono, Pak Noneng. Nika malah setunggaling narasumber ugi. Lajeng wonten Pak Suhardiono niku uga salah satu narasumber. Ingkang terakhir niku Pak Sumaryono almarhum. Nika ugi nek Pak Sumaryono nika asli Mojowuro namung lenggahe ten Kalimantan, ten Tenggarong seberang. Namung
piyambakipun nika nggadahi cerita saking simbah buyute, simbahne bapake ngantos turun wonten ing Pak Sumaryono. Nah, lajeng generasi muda niku sak kula sak barangan kula sak adik kula. Tujuanipun napa nggih? Niku wau ben ngerti. Ora ming melu umbyak-umbyuk saben Jemuah Kliwon sasi Sapar neng papan niki wonten kenduri, wonten rame-rame neng mboten ngerti niku sejarah kepripun niku maksud tujuane kepripun. Nah niki kula nyobi kajenge niku wau generasi muda niku kajenge mangertosi. Ngopo to kok saben Jemuah Kliwon neng sasi Sapar niku wonten kegiatan niku. Nah kaitanipun menika ten Sarasean niku saking narasumber kanyata nggih napa nggih berbagai pandangan nggih dados menawi ingkang Pak Sumaryono nika kaitanipun kalian sejarah nami sejarah nama Sinungmaya wonten mriki lajeng gathukane nika kalih sejarah Mojoworo. Lajeng Pak Noneng menika kaitanipun kalian fungsi sendang menika. Terus sendang niku nggih wonten nggih pun malah saderenge nggih saderenge Mojoworo niku wonten berarti sendang niku lah sampun wonten. Terus nika nah kaitanipun sejarah ngoten nika terus hubunganipun mangke nawi ingkang kula aturaken nika tentang sejarah nama Sendang Sinungmaya kalian Mojoworo menika. Oh nggih, mekaten to, Pak. Dados luweh napa papan menika akrab kalih tradisi saparan sing lumaku wonten mriki nggih. Kira wis saparan. Mbah Sapar. Kuwi dudu jeneng saben Sapar niki ana acara. Oh, jenenge saparan. Iki nggo piye golek pesugihan apa piye? Wah, ora ngerti nek kuwi malah. Coba saparan ini napa, Pak? Ya, nggo golek pesugihan iso. Ning sing golek pesugihan bakul kelithikan turut dalane rame-rame. Nah, kepayon dagangan terus iso entuk bathi entuk sugih. Iku ya iso nggo golek pesugihan. Dadi salah kaprah Kang sing do golek pesugihan ning papan-papan kok ngene iki. Oh, apa ya ini? Lah ya mbok menawa ora dadine saparan iki. Ben patang saparan ning kene iki ana merti dusun. Dusun. Nek saben setahun pisan iki istilahnya saparan. Nek patang tahun sepisan kuwi merti dusun. Nggih, dadi ceritane ngoten Mojoworo. Lah nek napa cerita Mojoworo nggih boten saged pisah kalih Sriharjo. Amargi kedadian Sriharjo menika riyen saking 3 kelurahan. Kelurahan Mojoworo, Kelurahan Dukungan, Kelurahan Kedungiri. Salah setunggale kelurahan nika Mojoworo niki. Nah terus ten mriki sak sampunipun bergabung nika dados Kelurahan Sriharjo. Nah menawi Mojoworo menika miturut cerita nggih, cerita sing kula salah setunggal narasumber Pak Sumaryono nika cerita run temurun kala wau saking simbah-simbahne Mbah Buyute, mbahne Mbah Buyute, nika run temurun. Niku ten riku wonten diceritake nganggo telung tembang nggih, wonten Dandang Gula, lajeng Durma, Megatruh. Ning ya kuwi nek kon nembangke aku ya rada lah jare sing sok maca pat kae. Kon nembang rada maca pate mung gandul-gandul. Mengko maca pate sing luwih mengko ana. Rawuh nang kene nek misale pengen ditembangke rawuh nang kene. Dadi iki ana kembang telon ngono to. Nah, ten crita niku intine niku wonten kala rumen niku sing dipun wastani nika Kiai Cikal kalih Nyai Bakal. Kiai Cikal kalih Nyai Bakal ingkang wonten tembang nika dipun critakaken terus Kiai Cikal Nyai Bakal niku kala rumiyin nika critane menapa nggih. Terus kekalih menika nggadahi tekad wonten ing mriki dados
ceritane niku mbiyen niki grumbul. Grumbul alas. Alas Gung Liwang-liwung sing diapit napa lepen utawi kali. Diapit kali Jaleng, Kali Opak. Nah niku terus wilayah Mojoro niku ceritane diapit kali menika. Nah terus Kyai Cikal Nyai Bakal niku nggadahi visi, nek cara saiki duweni visi sing pengen papan niku didadekke papan sing mulya, sing reja, sing mulya. Nah niku do temandang. Jadi dibabat, diresik-resiki. Nggih, ngantos napa Kyai Cikal Nyai Bakal niku saking sayahe dalu niku do seren nggih, do ngaso niku kalih tetembangan niku wau. Nah ten tengah-tengahe nembang menika Kyai Cikal menika mangertos bayangan tiyang gedhe dhuwur. Sekilas nika ngagem rasukan busana sing komplit, Jawa komplit nika. Jadi terus niku terus Nyai Bakal niku saged kalih tetembangan niku lajeng napa misale keturunan ten pangkone Kyai Cikal nika. Lah ten keturunan niku pikantuk wangsit ugi. Pikantuk wangsit sing wangsit ten mriku wonten 3 pesan. Nggih. Pesene niku anak putu aja mung seneng nonton nanging gawe tontonan sing dadi tuntunan. Pesen sing ping 2 niku anak putu aja mung waton omong ning omonga sik nganggo wewaton. Di ora ngawur. Kanto. Ana ta sing waton omong, waton ngeyel niku. Contone. Contone ya. Terus sing ping 3 niku aja rumangsa bisa. Nanging bisa rumangsa. Nah, pas niku bar entuk wangsit niku terus kalih punika napa? Anu kaget gragapan. Sing Kyai Cikal cerita nek aku weruh bayangan sing sekilas mak klebat arahe mengetan. Niku le do ngaso anteng gumuk. Nggih, larene gumuk. Dados nek niki iki Sendang Sinumaya iki, nika nek gumuk niku ten kilan nika. Wonten wit asem gedhe loro nika jenenge nika gumuk. Nah, gitu. Terus singkat cerita sak sampunipun niku Kyai Cikal Nyai Bakal goleki bayangan sing sak klebatan arahe ngetan. Nggih. Kyai Cikal Nyai Bakal menak nang wit asem nang gumuk. Weruh nang arah wetan ana kukus. Kukus apa? Kebul. Kebul. Heeh. Roti kukus, roti kebul. Lapar. Ana kukus nang arah wetan diparani. Lah ketemune ya ten mriki niki. Ya ten mriki niki iku Kyai Cikal Nyai Bakal ketemu kalih pawongan sing mau ketok sak klebatan. Temeriku ana dialognya ya nganggo tetembangan sing kula aturke wau. Nah, intine Kyai Cikal Nyai Bakal gandeng pawongan niku wau kuwi disapa kuwi asmane sapa ora ngerti yo kan. Nah niku terus dijenenge Kyai Sinungmaya. Ceritane ngoten. Terus Kyai Sinungmaya niku sing paring asma Kyai Cikal Nyai Bakal ten papan mriki. Nah, sampune niku terus Kyai Sinungmaya ya terus gawe tetembangan sing nang kono kuwi terus dadi jeneng Majawura. Tetembangan sing niku dadi sejarah Majawura niku le jenengke ten mriki niki. Terus mulane tinggi mrengeti, nggih mrengeti Sinungmaya, Kyai Sinungmaya niku saben sapar kala wau ten mriki dijenengke saparan. Oh sakniki sebagian sing cah nom-nom kuwi ya wis ngerti. Napa to kok dijenengke saparan ning Gayam? Ternyata ning kene dinggo nganengke dinggo mrengeti lek ana jeneng laire jeneng Majawura ten Sendang mriki niki.
Ngoten iki nek saparan niku ora ana liya, ya mung nglairke rasa syukur kalih Gusti Allah sing wis dinae kesehatan, panen, nggih, sing dinae werna-werna keselamatan, kesehatan, dinae panen. Niku ten iki nglairke rasa syukure. Lahir batine bersyukur. Terus neng papan mriki niku nek tradisi saparan niku mboten kok wonten istilahe kok sing disembah-sembah niku Mbah Sinumaya, wit gayam, napa sendang niki mboten. Namung ten mriki bareng-bareng maja ura jati ngantenke tasakuran. Nggawa ambeng dhewe-dhewe. Nah, sing paling nek napa sing unik sing dadi ciri khase nek tradisi saparan nek genduren mriki kudu nganggo jeruan. Dadi kudu nganggo jeruan sapi, Nek cara mbiyen nganggo jeruan sapi, nek saiki mbuh wong saiki ora didudah to Mas, saiki mung didep dhewe-dhewe kan terus digo mulih. Nah, dadi jeruan sapi niku dienggo nglairke isi lair batine nang kene iki ya mung nglairke rasa syukur ati. Terus niku sejarah papan kawi sendang Sinumaya sekilas. Nek dibahas komplit sesuk kira-kira yo ngenengke meneh dibahas sing luwih detail. Nah, iki iso nek saiki diurutke saka pertamane mengko Pak Noneng, Bu Lurah, Pak Alif lah ora. Nek saparan ning kene iki nggo jeroan nggo ndudah padha karo temane acara iki. Ndudah Sriharjo ben ngerti sejarah. Ngono kuwi. Gathuk. Nggih, dadi intine wonten niku sekilas sejarah sendang Sinumaya. Oh, dadi ngono. Iki sejarahe anane Sinumaya kene. Ora ya lagi ngerti kita akhire. Lagi ngerti iki ya tak kira ya nek dienggo golek pesugihan kuwi mau ya bulno dienggo tetenger muncule mijile desa Mojoro mau. Tembang ya sasi sapa. Saparan iki kaya gendurenan ngono ae lho. Ngetokne jeroan. Jeroan. Ndudah Intine iku. Intine iki jero ati. ora. Nek cah saiki curhat. Nah, niki gandeng sejarah kan wis ngerti. Jadi gitu. Fungsine sendang iki di. Oh, gunane sendang. Heeh. Iki nyuwun ngapunten dhumateng Pak Supardiono utawi Bapak Noneng iki. Sakjane fungsine sendang niku napa? Soale nek penafsiran. Jadi bayangan kula sendang niku rak jembar niku ge wonten banyune molak-molak niku. Iki nek kula pesen riki gak namung kados napa nggih. Sumur ngoten niku. Jaman riyen niku fungsine nggo napa terus kados pundi kok entene niki kok ten mriki adoh saking omah to niki ten Ngalas. Bilih nyuwun prisa, Pak. Nggih. Matur nuwun. Nggih. Sekedhik kula matur ngene iki wae wis sempat disampaikan Pak Madi. Sejarah Mojoro ning wis nyangkut ning Sinumaya. Nggih. Niku dadi pada prinsipnya bahasane gaduh-gaduh mawon. Nggih. Sak sekene pokoke. Kula berusaha mengupas tentang sendang Nggih. Sinumaya awal-awalnya. Jadi niki kaitannya nek dikaitke sejarah lama, nek diruntut niku niki Mojoro niku wau enenge zaman Mojopahit. Oh, Mojopahit, Mojoro. Nah, zaman Mojopahit. Waduh. Jadi nek diruntut sejarah zaman Mojopahit niku warga masyarakat rong akeh sik alas kene iki. Nggih. Sik alas. Lah kuwi ana sing nyeritake bebuka. Bebuka alas lajeng zaman Mojopahit riki niki kepapanan utawa dipilih jadi markas pasukan perangnya Mojopahit, tentara. Oh. Nek cara saiki mestine ya apa Kodim Nggih. Cara Belandane Nih. kenil. tentara-tentara niku wau rantetane niku bagian-bagian. Nggih. Riki niki
terbesar bagian pembuat senjata. Jadi ini pasukan atau tentara yang gaweane oke gawe senjata karo gawe nggo olah tetanen. Ning sing pokok senjata. Ngoten cerita anune, cerita gatuke. Nah, terus perpindahan lama kelamaan kerajaan Majapahit kan gingsir ngantek tekan Mataram. Lah niki kula nyeritake niki asal usule mangke gatuke niku Mataram. Mataram niku zaman Kanjeng Sultan Agung Hamengkusumo. Niku le duwe istanane ning Pleret. Oh nggih. Ten daerah Pleret iki. Niku saiki ya petilasane senajan kenyataane ana ning ya nyatane sebenarnya diteliti urung tau iso komplit ning ya ana petilasane wis niku ning sejarah ya diakui nek Kerto niku berdirinya kerajaan Mataram Sultan Agung Hamengkusumo. Taune sekitar 16-an. 1600 pira 12-13 napa niku. Ora apa-apa. Awake dhewe kecetak. Lho gambar wae urung. Nah, krana zaman Sultan Agung niku masyarakat wis dibina. Para pejuang-pejuang bangsa wis membina ket awal niku rak mulai diperangi Londo, dijajah Londo. Nggih. Nah, Sultan Agung termasuk raja yang membenci Belanda, yang mau memerangi Belanda. Niki nek diduga saka sejarah. Niki pancen runtutane keadaan niku ngoten niku, manut manut ceritane sing ajeng kula cerita rakyat niku nggih, perhitungan wektu. Nggih. Sakwise Sultan Agung niku berdiri kerajaan di Kerto, mendirikan kerajaan di Kerto dan berdirilah kerajaan Mataram. Itu kan persiapan-persiapan yang sangat luar biasa, termasuk membuat segoro untuk berlatih para tentaranya berenang, berlayar. Mula nek rika ana ceritane ana segoro yasa niku nek ana cerita kan segoro gawean. Segoro yasan digawe bendung kali opah, digawe bendungan nek dhewe nek biyen yo segoro ngoten niku. Dinggo latihan berenang, berlatih layar dan lain sebagainya. Makanya pasukan Mataram niku duwe pasukan pelayar yang hebat. Terus tidak lepas dari rasa percaya diri kepada Sang Maha Pencipta Allah Subhanahu wa taala niku tetep ana dalan lantarane. Dadi wong niku nek arep mateni ya kudu duwe barang sing nggo mateni. Duwe piandel. Mula Sultan Agung itu salah satu raja Islam yang termasuk ulama besar sebenarnya, termasuk wali. Maka Sultan Agung akan ke Batavia untuk menyerang Belanda. Yang pusatnya di Batavia. Untuk persiapan itu didukung oleh para ulama-ulama, para kiai-kiai. Nah, termasuk sifat kandel yang harus dimiliki karena mempunyai magis besar, apa jenenge, daya kekuatan yang luar biasa. Kan Sultan Agung mempunyai empu. Dan empu itu sudah ada sejak Majapahit sebenarnya. Empu dari Islam, yaitu Syekh Maulana SK. Maulana SK itu empu pertama yang ada di Belambangan. Nah, ning wong kuwi orang nganggo empu Maulana SK. Empu supo, jadi cara anu tandanya sopo, nyamar sambil membuat senjata juga mengembangkan agama di Jawa Timur. Neng daerah khususnya Belambangan. Nah, kini yang Belambangan. Maka sejarah Belambangan. Karena Majapahit mengirimkan di sini itu pembuat senjata. Empu-empu termasuk keturunan empu yang lama itu ada yang dikirim ke sini. Zaman Majapahit. Diteruskan Mataram, empu yang tinggal di sini, empu Legi, dan yang ada di wilayah Banyusemurup itu empu Guling. Nah, empu Legi itu Mojoro telah diceritakan bahwa Mojoro itu sebenarnya bukan dusun, Banjar dulu, tapi wilayahnya luas. Jadi Mojoro itu Banjar. Banjar ngerti ra? Waduh, tidak hanya
Pedukuhan Mojoro atau Mojoro ini dulunya Mojoro. Tapi akhir-akhirnya dipakai untuk apa istilahnya dilestarikan untuk kelurahan, dulu kelurahan Mojoro. Itu yang sudah, tapi sudah itu kesultanan. Nanti Mojoro sendiri saya ceritakan ini awal sudah nenek moyang kita Mas. Itu mana cerita yang saya terima ini Mojopahit memang. Ada. Karena membawa nama Mojopahit itu makanya Mojoro. Belambangan. Belambangan itu namanya dan empunya itu dulu di Belambangan itu. Namanya Empu Legi itu tempatnya di Belambangan. Iya di Belambangan, Grumbul Belambangan itu dulu. Nah, dari sini tadi ditanyakan kok mungkin ono kuwi. Lah nanti tekan kono kuwi. Dari ada runtutan tapi ada sedikit selisih tapi tidak selisih, tapi kebersamaan. Mungkin hanya ceritanya yang menceritakan itu kurun waktunya yang keturun. Ya, ini perlu dipahami, jangan sampai kok beda. Enggak beda sebenarnya, mungkin kurun waktu pencerita itu lupa tahun, lupa mungkin dijadikan satu. Sehingga akan terjadi ada kesamaan. Kok ora tertulis kok. Lagi sing Raton Kerto kuwi cetha ya to, sprene urung terungkap. Mesti tulisannya ada. Ompake ini. Nah, apa sumur gumulingnya juga ada. Iya, Pak. Tanah tinggi yang namanya Tinggil dulu juga ketemu, tapi suasana ini enggak ada. Namanya aja Kedaton, Keputren ada. Nah, di sini perlu saya teruskan untuk karena saya hanya menggugah atau menguak nama Sinung Moyo, sang sendang ini tadi. Jadi kalau diruntut apa yang disampaikan Pak Wati ketemu. Jadi ada orang yang sini diturut ketemu di sini. Itu menunjukkan bahwa dulu itu alas Gunung Lenon belum ada sumber mata air. Tapi kayaknya Mbah siapa tadi Cikal dan Bakal itu dituduhi mata air yang ada ini ke penguripan neng kene. Ini kok dulu airnya tidak pernah sat sampai saat ini. Dan itu satu-satunya penguripan orang itu kan air. Ya, airnya ada, jadi kalau babat alas rung sogi sumur, kayaknya wis ana banyu ini. Berarti bisa langsung babat alas gitu. Mungkin itu ada, mungkin korelasi anunya ketemu di situ. Korelasi nggih. Nah, waktu peninggalan Mojopahit itu juga masih sedikit manusia yang tinggal. Setelah Mojopahit runtuh, tentaranya itu sudah mulai dhewe-dhewe. Ana sing ngendi omah ya mpun, sing kene netap ya mungkin karek sepiro. Akhirnya di sini masih ada empu yang membuat pusaka, yaitu Empu Legi, yang di sana Empu Beling. Waktu pemerintahan Sultan Agung Hamengkubuwono menginginkan pusaka yang bertuah, itu memberikan perintah pada empu keraton yang namanya Empu Supawaryanom. Empu Supawaryanom ini dijabat oleh seorang pangeran, namanya Pangeran Sedayu. Pangeran Sedayu itu ya rumahnya ya di Sedayu. Lalu dia seorang empu membawa empu-empu yang ada. Dimohon untuk membuatkan pusaka 7 macam pusaka yang nanti akan diberikan oleh Sultan Agung setiap bergodo yang akan dikirim ke Batavia. Untuk itu segala perlengkapannya dibutuhi Sultan Agung. Akhirnya mencari teman yang mumpuni untuk membuat itu tidak mudah dan tidak cepat. Maka ketemulah yang diminta bantuan itu Empu Legi dan Empu Guling. Musyawarah mau dibuat di mana setelah Mas Madi survei gitu. Survei kono rokene. Wah, ternyata bagus di Mojoro. Buatnya di Belambangan. Tempatnya bagus. Enak. Akhirnya dibuatlah pusaka 7, lalu karena sumber mata air satu yang bertuah itu dianggap di sini, itu dulu belum ada gayamnya, Grumbul gitu, Grumbul Mojoro sini itu Grumbul, jadi Mojoro. Nah, di sini diadakan penjamasan. Jamas ki ya sing do arep nganu ngeduyo adus suci diri, lalu pusakanya dijamasi. Terus pusaka itu di sini, yaitu kira-kira ya ada di itu, yang pojok itu, dekat rumah atau padepokannya Empu Supawaryanom. Itu gambaran padepokannya memang di sebelah utara itu, padepokan. Rumahnya rumah panggung dulu. Terus di situ di hutan yang rungkut dulu semak-semaknya
belum ada gayam-gayamnya atau pohon-pohon yang liar-liar itu di sini diadakan mujadah karena gerumbul-gerumbul yang nutupi sumur yang ada, satu-satunya sumber air yang ada di Mojowili. Setelah ketemu harinya dia mujadah kurang lebih 7 hari 7 malam. Ketemu di sini ada sinar cahaya yang muncul di setiap pusaka. 7 pusaka itu memunculkan sinar cahaya yang memancar ke atas. Sepertinya kalau dulu orang katakan petromat atau obor lampu. Nek saiki kan petromat ra ono. Sokle nek saiki mungkin petromat. Paduan gemenggrang. Tapi mancar ke atas. Itulah menurut Empu Suparno doa sudah diterima oleh Yang Maha Kuasa. Pusaka ini bertuah untuk pasukan Bergodo Mataram yang akan menuju ke Batavia. Maka selesailah semedi atau talak brotonya, lalu pusaka ini disowanke ngerso dalem Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusumo. Nah itu memberi tetenger, memberi nama petirasan, nandur pohon 2 asem seperti Kapui Gepuro di sini. Ini 2 asem. Ya loro ini yang kayak jalan Gepur. Oh, nggih. Pintu masuk. Kalau lho kok ana pintu masuk? Lah ini mungkin ada cara. Karena ini jalur dulu menuju tempat yang lebih tinggi untuk semedi, yaitu di sana Pertapan, yang namanya Pertapan itu. Lewatnya ini. Iya, itu pintu gerbangnya. Ke sana, bukan itu. Itu kan anu apa? Gujangan sapi. Niki. Jalan ini. Dan kalau Anda mau ketemu yang nanti saya ceritakan berikut ya lewatnya ini. Nggih. Nah, setelah itu ditangeri pohon asem. Pohon asem itu maksudnya daun asem itu namanya sinom. Oh, anak putu besok, pemuda-pemuda generasi itu biar tahu bahwa di sini itu tempat yang pernah dipakai untuk mujahadah dan dijabai oleh Allah SWT. Terus pusaka 7 itu sudah diberi nama ditandur ke gayam pitu. Dulu 7 gayam tahun 1970-an kula SD kelas 6 niku opek asem tadi niki sik ngomong isih turun yang wit growong kan kaya growong. Nggih. Pitu. Maksudnya nek ngayom ternyata pada Allah SWT 7 pusaka ini berhasil diberikan tuah. Makanya ayomlah pada tuah itu sudah masuk karena Empu Suparno itu sudah memeluk agama Islam karena telah Kanjeng Sultan Agung Hanyokrokusumo itu sudah membawa penyebaran agama Islam. Tapi jenenge orang metok-metok sebab itu masa Belanda yang mesti di caranya supaya tidak bisa mengumpulkan. Cara ngumpulke makanya setelah kita selesai itu nandur wit gayam pitu, nandur wit asem, anak putu yang ada di Mojoro dikumpulkan di sini, itu disuruh berdoa untuk diberikan makanan. Dulu itu nek biyen sesajen, nek wong biyen nek wong genduren kuwi napa to? Genduren. Nah itu di tepatnya pada Sapar milih dino dulu Jemuah Kliwon. Nah, pada Jemuah Kliwon itu supaya anak putu tahu bahwa Sapar ini di dalam ajaran kita Islam juga nanti ada terjemahannya di hadis ada. Ini langsung diterjemahkan oleh para wali. Sapar itu adalah tempat Allah menurunkan bala 360.000 balak pada hari Sapar. Anak putu ben selamat saka balak bencana mula do sedekah, do syukura lan sedekah kanthi ngentokke sedekah wulu wetu. Ndedonga karo Gusti Allah dongane tolak balak. Jane Sapar nika ajeng kula iso nek ora tolak balak tetep Sapar iso kudu ana donga tolak balak. Wong itu memang runtutannya tolak balak. Lha kok ngoten niki mangan disulunke kok ketemu Sultan Agung ketemu. Mangke ketemune karo Wonokromo. Itu ada juga karena Sultan Agung. Nah, ini para wali menyebarkan agama tapi juga merintis semangat juang untuk membela raja perang dengan Belanda. Nah, terus Mbak Bilih anu kuwi mau dituke ndak dong. Nek dilasihake mangke pripun? Maksudnya Sak titik kurang titik ku ndak pedot, ndak pedot. Ditanduri apa iki mau? Gayam pitu.
gayam kuwi pangayoman. Mula nek nyuwun ayo karo Gusti Allah, ndedonga karo Gusti Allah. Terus iki papan iki, lah papan iki dijenengi Sinung Maya. Dadi Sinung Maya niku ora wujude wong, kudu makhluk, ning jeneng petilasan atau tinggalane sing ngene jeneng nek manut critane niku ora wandis lek titik aja dadi masalah sebab iki proses. Nggih. Nek aku prosesnya nganggo proses Sultan Agung, nek iku mau mestine wis jaman Majapahit. Nek Majapahit iki mestine ya ning Sultan Agung mau ming cara penyampaiane agak dalane beda. Oh, nggih nggih. Lah kok Sinung Maya? Ngono lho. Anak men ngerti nek kene iki do ngayung Gusti Allah sebab ini papan Sinung Maya. Papan Sinung kuwi kanggonan, Maya kuwi tejo. Merga le ndedonga muja brata, pusaka pitu kabeh wis kalaksanan entuk pangayoman Gusti, entuk ijabah Gusti muncul kekuatan cahaya magis kuwi mau. Mula muncul Sinung Maya. Jadi Sinung Maya iki papan petilasan sing ngenehi petilasan mergo papan pitu pusaka kuwi mau entuk kabeh ana cahaya sing muncul ning padang mergo le tampa utawa le mujadah tinampa dening Gusti Allah. Lah terus dilestarekke anak putu nek Jembah Kliwon terus do ngenengke pancen kuwi saparan. Terus ana sing muni nyapu. Lah nek nyapu nek tekan aku nyapu oleh. Nyapu ki resik-resik bahasane. Nggih. Resik-resik diri pribadi. Nek nyapu ana sanepane. Kenapa? Nek nyapu kudu nganggo janganane kudu ana kangkunge. Sebab rikala kula karo bapak guru kula mujadah arep buka ketemune Sinung Maya kuwi ujiane kon bedhek kangkung. Kangkung ditaleni. Kangkung ditaleni sanepane. Kangkung kon bedhek pira jumlahe kangkung kuwi lan taline kuwi pira. Akhire nek kula ditekoni ra iso jenengan sing iso tak bedheke. Kangkung kuwi kang kalangkung. Ya kuwi surat Al-Fatihah. Terus ditaleni nganggo tutus. Tali iki nek cara wong Islam tasbih. Mula kuwi kangkung kuwi jumlahe 99 tambah 1 kudune 100. Dibenerke karo sing enek soal ning tele iki. Bener. Mula nek ndedonga ning kene niku wiritane maca Fatihah ping 100. Nek ndedonga ning kene. Dadi nek nyapu kae ya kudu ora tancak liwer ana kangkunge. Ben kuwi. Terus bedah jeroan. Lha iki mau dibedah sithik to. Lah jeroan ki ora nek awake dhewe cah nom-nom kuwi ben ngerti cah nom-nom karo Gusti Allah. Nek apa-apa ki ya sak jeroane, sak isine aja mung kulite. Nek wong ki mung kulite tok ora enak. Lah enak mergo ngungkat sak jeroane. Ngerti ya ngerti ya nganti sumurup ngantek weruh. Ngoten niku, apa niku sedhela ceritane garis besar. Nek arep kon jenenge wong tak tulis yen 7 pusaka engko tak acake. Pusaka 7. Nah iki gambaran mula anenge Majawura. Kuwi terus dadi nggo tetenger dilestarekke para sesepuh dadi kelurahan yen Majawura. Majawura iki jane ora mung ciut, ning Majawura ku Banjar menyingkupi tekan batas Kali Opak ana ngono wong kali lha jak pinggir kali tekan kono iki Majawura. Tekan kono kae rak Padepokan. Ben Sumur iki Padepokan. Majawura wilayah Majawura ning pusate Majawura kuwi kene iki. Blambangan iki dianggep sing Majawura kuwi Padepokan Majawura kuwi sing dianggep Majawura. Mula diputus ning Majawura sebab Majawura lengkap ana sumber air sing ora tau rusak. Ngono, iki. Ya, soto wong tuwa lho apa. Kok nek ora dong ya kan iso do dung-dung. Paham ngono kuwi. Nggih. Asline mbiyen Banjar Majawura. Banjare melu Majawura ning Padepokan Banyu Sumurup karo Padepokan Blambangan. Dek kene iki Majawura kene iki sing nggone Empu Supawaryanom sing madhepok ning kene iki. Duwe padepokan dhewe Empu Supawaryanom yang kene yo. Ning Padepokan Banyu Sumurup. Oh, nggih. Jadi perjuangan para wali sebenarnya.
masyarakat negeri iki ternyata nek diruntut pancen wong-wong do berjuang merangi rondo termasuk do mbantu gawe senjata. Sejarah kuwi iki dienggo njamasi keris. Berjuang para wali. Masyarakat ternyata pancen wong-wong do merangi rondo termasuk. Ya kok nek arep ngerti sapar ini ning kaleng pandemi jare awake rame. Penjelasan penjelentreane. Ya iki wis meh besar e. Besar surok sapar. Pak to. Sok di delok ning kene. Ning ya kuwi mau. Sesuk sapar ning saiki sasi apa? Kira-kira tahun 5 tahun kepungkur wis do dianake nganggo hubungan sesuk yo. Wingi iki ora sesuk mbok urung wani soalnya agek kanan pandemi. Nggih. Lah iki mau kok nek iso omong kene iki apa kok tak duduki mau. Kok kono ana papan sing luwih dhuwit. Nggih. Leres. Melu dong aku. Melu dong. Ah, pokoknya. Dudah. Ya. Nggih. Oh. Saiki dudah. Daharan sik. Oh, kembang gayam. Disambirin. Dudah lagi. Ayo. Lagi monggo diseketakirin. Apem. Niki kecampuran anu kembang gayam. Kembang. Nah ini dudah lagi. Oh lah ya seger. Nah, ini gegayutan karo apa? Panggonan kene kan hubungannya karo cagar budaya. Warisan budaya, cagar budaya. Nah, istilah itu. Ini perlu takon karo Pak Alif. Ora takon karo aku po. Wis takon ro kowe mung ora iso jawab to. Karena tinggal meneh dhewe-dhewe. Heeh, iso takon liyane. Ini nyun ngapunten Pak Alif. Babakan Sendang Sinungmaya niki lan kaitanipun kalih cagar budaya niki nyuwun dipun paringi penjelasan supados napa pono istilahnya. Monggo Pak. Wah, lan iki ditakon iki lek njawab ora kena ngawur iki. Jadi supaya lek njawab ora ngawur aku kudu buka buku pinter. Oh, nggih. Ana kitabe. Ayo ana. Ngene iki narasumber sing cetha iki. Ono. Dadi ana datane. Lah iki tak gawake engko ndak aku gedasuk-glasuk. Berani ya sangu. Monggo Pak, pripun iki? Dadi sadurunge aku ngomongke babagan Sendang Sinungmaya hubungane karo cagar budaya. Iki sakjane cagar budaya kan ana sing ngatur. Negara wis ngatur. Nggih. Nah, aturane cagar budaya kuwi diatur liwat undang-undang. Ini Undang-Undang Republik Indonesia nomor 11 tahun 2010 Nggih. tentang cagar budaya. Lah ini ngene. Cagar budaya adalah warisan budaya bersifat kebendaan berupa benda cagar budaya, bangunan cagar budaya, struktur cagar budaya, situs cagar budaya, dan kawasan cagar budaya di darat dan atau di air yang perlu dilestarikan keberadaannya karena memiliki nilai penting bagi sejarah, ilmu, pengetahuan, pendidikan, agama, dan atau kebudayaan melalui proses penetapan. Iki sike. Gotro ngono ya. Kudu ditetapke. Nah kuwi supaya Sendang Sinungmaya kuwi iso ora to nek supaya ditetapke dadi cagar budaya. Ya kuwi ana alure, ana apa jenengane
mekanismene cara tembung saiki. Ngono ra mung terus tak dadekke cagar budaya. Ngono ae ora ngono kuwi. Nggih, nggih. Caramu kan ngono kuwi. Nek cara ora mung tak dadekke cagar ora iso. Kowe astuti. Nah, supayane iso piye? Supayane iso. Lah sadurunge kuwi tak pilah sithik. Iki Sendang Sinungaya iki klebu apa, Pak? Klebu bangunan, apa situs, apa kawasan, apa benda, apa struktur. Nggih. Nek miturut kriteriane, dadi karo contoh-contohne, aku terus menarik kesimpulan. Jadi ning kene ada 5 jenis cagar budaya, yaitu benda, bangunan, struktur, situs, pesanggera situs, terus kawasan. Lah Sendang kuwi miturut kene klebu struktur. Oh, senes bangunan. Senes situs. Tuh. Oh, bangunan iku Jadi, joglo. Tuh, bangunan kuwi kaya ta omah joglo. Oh. Contohnya ngono ki ya. Nggih, nggih. Nek benda kuwi paune patung, Oh. linggayoni, Nggih, Pak, ngono kae. Ngono-ngono kuwi. Nek pesanggrahan iki kaya kono. Apa nek situs iki paune kaya Ambar Binangun. Ambar Situs. Binangun. Nek kawasan kaya umbo meneh. Kawasan yo iki. Paling Candi Prambanan. Itu kawasan. Kabeh kuwi klebu cagar budaya. Benda. Budaya. Nanti kan bendane piye, Mbak? Nah, Sing teng jero celukan iku, heeh. iku ana benda numpang watu sing biyen digawe pusaka. Nah, kuwi Ana dipilah. watune. Senajan iki struktur, ning nek kono ana bendane itu dihitung dhewe dadi benda cagar budaya. Oh. Dadi mungkin iso ana luwih saka loro. Oh. Struktur karo benda. Ah, ngono. Nggih. Oh, berarti iso mlebu telu iki, Kang. Lah karo apa sih? Kawasan Blambangan. Makane ngono. Pikirin nek situs ya, Pak. Mboten nggih. Jadi miturut ciri-cirine iki mlebu struktur. Oh, ngoten. Nek situs kuwi contone Nek teng Sriharjo enten mboten nggih situs. pesanggrahan dan lain-lain situs. Pesanggrahan. Kawasan ki bangsane kawasan candi dan sebagainya. Nah, gitu. Terus sadurunge tak nggo contoh sing wis mlebu ditetapkan sebagai cagar budaya kuwi ana struktur ya Sendang ning kawasan Bantul. Jenenge Sendang Maya, meh padha ta. Sendang Maya kan ana ning Gunung Kelir. Wah, ana tau dono iki. Nggih. Contone, nah, ngono lho. Paling sebulan bodol Sendang. Oh. Struktur. Nah, kepengen ngerti carane ora supaya iki dienggo cagar budaya. Oh, lah iya kaya. Niku Kuwi kedah pun paringi preksa sekalian, lah Pak. mumpung ketemu. Mumpung Ketemu. sami Jadi supaya apa warisan cagar budaya yang diduga cagar budaya iki iso mlebu ning cagar budaya. Kuwi ya didaftarke sik diusulke. Usulke nang di instansi terkait. Nggih. Nek Bantul ngendi? Ayo Dinas Kebudayaan Bantul. Dinas Kebudayaan. Kundo Kabudayan sakniki. Kundo Kabudayaan. Kabudayaan. Nek wis diusulke mengko terus Survei. diverifikasi. Nggih. Diverifikasi iki disurvei mbene. Ngono lho. Wah, ditileki tenanan. Ditileki. Iki mlebu kriteria ora iki. Nek kon iki terus nek verifikasi kan mesti ana sing diwawancarai tokoh-tokoh masyarakat utawa sesepuh sing ngerti sejarahe. Ngono lho. Nggih. Lah dengan wawancara itu bisa disimpulkan monggo. Akhirnya apa nek sebagai verifikasi dikaji. Nggih. Dikaji sithik. Dadi ora cepet iki suwe. Lah lek ngaji iki suwe. Ngono lho. Lek ngaji iki suwe. Teliti. Lah sing mengkaji sapa? Ya ana time khusus ora sembarangan iki. Badan Kudu ana tim arkeologi. khusus. Jenenge tim ahli cagar budaya. Tim ahli. Singkatane TACB. TAC. Lah kuwi ngomongane ya khusus meneh. Ora sembarang wong iso dadi tim. Masing-masing sing dadi tim kuwi duwe sertifikat
apa jenenge? Kompetensi. Kompetensi. Oh. Duwe dadi duwe legal formal lho aku sah sebagai tim ahli, aku di sertifikat. Oh, lho kuwi. Nah, wis dikaji. Hasil kajiannya piye? Hasil kajian itu yang dikaji kan kriteriane. Kira-kira tekan kuwi mudeng urung? Sampun. Sampun, sampun. Kula sampun. Kula sedang urung. Oh, mudeng banget. Nonton ngaji to? Ngaji. Oh, iya. Ora memang ngaji kita kok nyewu kae. Kaji. Tentu kaji. Iya. Pak apa? Hehehe. Sip, ayo del. Apa iki mah apa? Ya, kene. Iki. Nah, Wah, wis. bisa. Bisa. Mau ikut. Mau tekan nggon anu ya? Mengkaji tim Nek. TACB. Oh. Pun ajeng di dadekke cagar budaya kudu enten kajian. Nah, kuwi tim ahli cagar budaya iki sing duwe levelnya kabupaten. Tim apik. Kuwi kabupaten kota. Ini duwe tim Nggak boleh ahli. ngomong lagi. Nggih. Lagi. Sing wis duwe sertifikasi kompetensi. Kompetensi. Kaya engko wilayah sing ana warisan yang diduga cagar budaya iso diregistrasi, iso dikaji. Nah, kuwi nek wong arep menetapkan kuwi kan cara wong biji kan ana parametere. Oh, nggih. Apa masuk ora? Lah iki supaya kabeh do mudeng tak wacake kriteriane. Ha iki wis kon dhuwur iki. Nggih. Wes kok kene dadine iki, barang iki. Oh, ngene. Oh. Kene. Syarat dan kriteria suatu bangunan atau kawasan menjadi cagar budaya sudah ditetapkan dalam Undang-Undang mau kae lho. Nggih. Nomor 11 tahun 2010 mengenai cagar budaya. Bangunan, benda, struktur dapat diusulkan sebagai benda cagar budaya, bangunan cagar budaya atau struktur cagar budaya apabila memenuhi kriteria siji. Gampang nih iki masuk. Masuk. Sing siji lho iki, Napa niku sing setengah? usiane 50 tahun kuwi. Wow. Lah, itu wes. Petang atus punjul. Tatang atus. Aja sak mbombo. Zaman Majapahit. Aduh, kaitan lumayan. Hitung tahunnya iki wis masuk iki. Siji. Kriteria nomor siji ya. Nggih. Mewakili masa gaya paling singkat berusia 50 tahun. Terus memiliki arti khusus bagi sejarah, ilmu pengetahuan, pendidikan, agama dan atau kebudayaan. Iki salah siji Nggih. sejarah. Enten miturut Sejarah. sejarah wau. Sejarah. Karo Pak Spardiono sejarah. Nggih. Kalau sejarah dadi ora mung ngerti ono. Ditanya nanti. Ono proses sejarah. Dan nomor 4 memiliki nilai budaya bagi penguatan kepribadian bangsa. Masuk. Kok Pak Nuril Pak Guma piye? Melinge, sinom dan sebagainya. Masuk kok Pak Madi wau. Kudu ana tuntunan ro tontonan. Persis. Nek ngendika ora waton. Alah, lagi mikir pinter, kacamu pinter. Kacam. Kaya mau tangi turu. Mengko iki mau nilainya dienggo njamaki pusaka sing dikersake Sultan Agung kok berarti ana nilai sejarah. Historis. Oh, iya. Kurang siji ngopo? Sing siji mau apa ya? Omongan ora waton nganggo waton. Ora waton. Iso rumong. Tuntunan dadi Iso tuntunan. rumangsa, aja rumangsa. Aja rumangsa. Bisa, nih. Bisa Wah, rumongso. kuwi pusakane. Kuwi. Iki ngono kuwi. Lah terus iki. Ono meneh. Satuan ruang geografis dapat ditetapkan sebagai kawasan cagar budaya. Iki nek anu kawasannya sepupe rada umum kawasan. Oh, iya. Siji mengandung 2 situs cagar budaya. Iki aku ngomongin kawasan lho iki. Nggih, Betul, nek kan? kawasan Iya. nggih. Atau lebih yang letaknya berdekatan. Contohnya Candi Prambanan. Candi Prambanan Iya. itu ora mung candi siji. Ono Candi Bubrah, Candi Sewu. Wah, semoga nang kono kabeh. Oh, nggih. Terus berupa landscape gaya hasil berbukan manusia
berusia 50 tahun. Ono saking besar. Nomor 3 memiliki pola yang memperhatikan atau memperlihatkan fungsi ruang pada masa lalu berusia paling sedikit 50 tahun. Ini katakan kalau kita memperlihatkan pengaruh manusia masa lalu pada proses pemanfaatan ruang berskala luas. Memperlihatkan bukti pembentukan landscape budaya. Terakhir, memiliki lapisan tanah terbenam yang mengandung bukti kegiatan manusia atau endapan fosil. Nah, kesimpulannya, menurut kriteria iki mau. Nah, iki ada iso narik kesimpulan iso ora. Ngono lho, nek. Nggih. Nek mlebu, kok dusun. Oh, nggih. Ngono ya? Nggih. Tenan to. Curiga kuwi sakjane wisan kaget mau Oh, iki. Nek iki iso diusulke. Dadi cagar budaya Cagar kuwi. budaya diopo. Oh, nggih. Matur nuwun iki pun di Entuk pencerahan mau lho. Nah, saiki kan iki berarti kan ning Sriharjo iki ana Sinumaya sing Sinumaya. sakjane potensi istilah dinggo dadi struktur miturut Pak Ali cagar budaya potensi nggo struktur. Nah iki nggo ke depan utawa nggo ning ngarep kan ya perlu to iki sakjane. Betul. Piye carane supaya panggon iki dadi cagar budaya tenan, dadi duwe sesuatu ngono lho, Sri. Lah kuwi nek sing ngusulke meng kaya aku ro kowe gede bal 17 ora ditampa. Berarti piye iki? Kanggo pemerintahan kono kuwi. Oh. Nek kaya aku kowe dalijo ora kanggo. Kene ana buluran. Oh. Itu secara struktur kuwi. Ya wae lengkap undangane. Gini iki langsung Langsung. Oh, nek ngono gandeng iki po ya wis pepak iki sisan wae. Sisan. Ana kahanan kaya ngene, ana sejarah, ana fungsi wis tak pikir jelas soal Sinumaya iki dudane iki rada akeh. Rada akeh sing didudah. Monggo wekdal kula aturaken dumateng Ibu Titik, Mbak Titik, Pak Lurah. Wontenipun Sendang Sinumaya untuk badhe dipun kados pundi ini. Harapannya gimana? Iya. Nggih matur nuwun. Ngengingi Sendang Sinumaya kalau sampun dipun ngendikaken para narasumber nggih luar biasa. Menika mujudaken salah setunggalipun aset budaya Kalurahan Sriharjo. Nah, menika aset menika kekayaan ingkang kedah dipun lestantunaken nggih. Kalau wau sampun pun ngendikaken sejarahipun luar biasa, mengandung makna yang dalam. Dan ternyata di Sriharjo ini juga kita ini punya apa ya namanya ya, jejak sejarah ya. Kita ternyata di Sriharjo ini ada jejak sejarah betapa Sriharjo ini juga punya kontribusi dalam upaya untuk meraih kemerdekaan. Ini tadi itu sudah luar biasa. Di sini jadi tempat untuk apa? Membuat senjata dan seterusnya, ini yang kemudian harus diabadikan, diceritakan. Kalau tidak diceritakan, maka sing cah nom-nom para sinom niku wau mboten ngertos. Niku. Soal napa aset budaya ingkang sakmenika dereng dados cagar budaya, masih warisan budaya. Ini juga harapannya nanti bisa meningkat menjadi cagar budaya. Nanti kita usulkan kalau ben mboten kelentu Kundo Kabudayan Bantul, tim cagar budaya sampun mandhap wonten Sriharjo Pak. Sampun mriki. Sampun. Wah, syukur. Dados sampun mriki sampun survei. Kalau ben menika Pak Madi. Nggih. Dados Pak Madi ingkang nduduhaken kalian kanca-kanca tim Forum Budaya. Lho nggih. Deret-deret kali Pak. Nggih. Sampun wonten Sendang Sinumaya, lajeng wonten Bok Pengkol. Lajeng wonten Juron Boto, joglo-joglo ngaten menika. Sampun pun tuweni. Mugi-mugi samangke saestu kajianipun mlebet lajeng dados cagar budaya.
Lajeng kados pundi harapan kula nika mangke menika sejarah ingkang kados ngaten menika saged pun tulis mangke wonten lare-lare nem Sriharjo para sinem Sriharjo ingkang sak mangke saged mendokumentasikan menika pun catet diceritakan runtut rinci kemudian wonten dokumentasinya yang berupa wawancara dengan para narasumber seperti ini. Dan kemudian itu akan menjadi literasi budaya. Salah satu literasi budaya ingkang sak mangke itu bisa kita jual dalam tanda petik. Kita jual keluar untuk kemudian bisa mendatangkan sumber daya ke sini, mendatangkan uang yang kemudian itu bisa meningkatkan kesejahteraan warga. Jadi kalau bahasanya teman-teman pelaku teman-teman wisata ya, ini menjadi bagian dari wisata budaya yang itu masuk dalam kategori slow tourism gitu. Jadi harapannya nanti ada semacam museum budaya begitu ya, yang kemudian orang bisa datang ke sini, kita bisa membuat paket wisata budaya, salah satunya menampilkan literasi tentang budaya, salah satunya literasi tentang warisan budaya. Kalau nanti bisa menjadi cagar budaya, ya berarti literasi cagar budaya Sendang Sinungmoyo. Nah harapannya nanti kalau sudah di sini sudah jadi satu aset wisata budaya, nanti bisa mendatangkan banyak pengunjung wisata, kemudian nanti warga bisa jual homestay, kemudian bisa ada kuliner di sini. Jadi pesugihannya niku wujudnya. Pesugihannya wujudnya ya aset wisata budaya itu. Yang harapannya begitu. Kinten-kinten ngaten, Mas. Ini ngapunten niki anake wis diperhitungkan. Diperhitungkan. Jadi nek tak rasa kok wis le dudah-dudah iki mau cukupe isih ana sing perlu nganu Kang Made. Adikku, ponakanku rak do sekolah kuwi. Heeh. Dadi ngeten Bu Lurah. Nggih. Napa niku mengke lajeng dibiawarake teng SD, SMP teng sekitar Sriharjo dados piranan-piranan sing tesih sekolah niku saged wirid mriki. Dados ngertos sejarah, ngertos ngoten niku saged mboten bisa ya Kang? Salah setunggalipun ngaten. Oh, ngoten. Nggih, jadi untuk napa jenengane mengenalkan dinggo nularke niku wau tutur tinular niku wau nggih nularke literasi budaya menika panci kedah pun sosialisasikan lewat sekolah-sekolah ingkang wonten SD, SMP nggih PAUD macam rencana pembelajaran. Oh ngoten. Nggih. Nggih. PAUD TK itu salah satunya mengunjungi ini perlu gaet iki ketoke. Lah niku tugase ta. Ora ngono dadi kek wong jaba do teko ndene ngerti Sinungmoyo, kene mah ora ngerti ra lucu to, Kang. Nah, kita juga perlu niku wau, Pak, memunculkan gaet-gaet sinom para sinom gaet niku wau. Nah, di situ kan jadi aset ekonomi lagi nanti. Larinya ke aset. Alah, jebulane yo dudah nek gelem dudah urung adik-adik ora sing ngerti petinggalan kene. Aku wis ngerti dituduhi salah satu ciptakane Empu Suparno. Keris tau dituduhke aku siji. Disimpen sing jenenge keris Sadolana. Sih ana. Apike kuwi di ning iki asli lorane aku yo urung anu wong biyen yo ora ngertine. Ning aku tadi diglum. Mbah, keris Sadolana sing mang critake diken nyimpen kuwi. Ana sing nyimpen keris Sadolana. Mongko niku keris Sadolana. Nggih. Jadi nek apa dinten kok nek ketemu kowe berarti yo iki ana anune, ana ikine sing diciptake songo kuwi termasuk keris Sadolana. Nah, ngapunten. Mas, pripun? Kula iki jatah jaga simbah. Oh, nggih jam 3 jane. Ngapunten yen pamit riyen ini. Oh, nggih. Niku dipun astara melu ndereke Bu Lurah. Lha ya wis cukup arep nganterke anak ning pondok iki bakal sene. Nggih arep ngaji. Ah ya dirampungke ya wis aku pamit Pak Dukuh.
Aku pamit. Pak Madi, Pak Alim. Ya sana ayo malah. Wis rampung aku ya. Matur nuwun. Matur nuwun. Nuwun ya. Ku dikukuti dhewe. Modele ngoten iki. Cilakan tenan iki gitu. Dadi do lunga kabeh, masa ade arep ngomongan ro kursi. Kayak mau iki kursine iki jan ra penak tenan. Bu Lurah iki ra kersa nggawa kondur iki. Kita Dek ben entuk berkah Bu Lurah. Ben aku dadi lurah. Heeh. Aku Amene. oh, lah nek kuwi ya nek aku. Iki ben entuk berkah. Oh iya. Wes. Jan. Cetha tenan iki mau le penjelasan. Pancen dhewe kuwi kudu saben mangsa kudu ndudah-ndudah ngene ya, Kang. Iya. Dadi ngerti. Ha cilikanku mbiyen ning kene iki ya meng adus biar ora ngerti nek dienggo jamasan to. Terus ya tau adus kene iki to? Mbah tahu cilikanku ning kene iki. Ngasah pusaka murah. Ora ngasah pusaka ning kene iki. Nek kene ngasah pusaka jeke malah mung tanggo adus. Tanggo adus. Mula aku ya cerdas asline. Menurut informasi iki kan ono sing kayane urung gedudah. Heeh. Nah iki kayane ade perlu mubeng-mubeng ning papan panggonan liyane gek ndudah apa sing ana ning kono. Piye? Isih sadar aku nek mubeng-mubeng iki kira-kira. Oke, ra apa-apa. Ning kowe mburi genti lho. Aku sik ngontel genti. Lah piye? Lah ket mau sing ngontel aku ngantek pegel ya sikil iki. Ya wis yo, ndudah ning liya nggon, ning liya papan ben entuk pencerahan, entuk kaurus sing anyar. Iya. Ngono ya. Terus iki Ha iki siapa sing dudah niku? ben didudah sing ning kene. Oh iya. Engko ra kaya ana wong ngarit ya. Dek. Niki diunjuk nggih. Mang dudah. Mang dudah. Sak kursi-kursine. Tur iki nggih.